Bu, kowe pengen kaya Abu Lahab, suami jahat, istri jahat, Nabi Nuh, suami baik, istri jahat, apa kaya Fir'aun, suami jahat, istri baik, apa kaya Nabi Ibrahim, suami baik, istri baik? Ya kayak Nabi Ibrahim, suami baik, istri baik. Tapi Nabi Ibrahim bojone loro. Ya apa-apa, dengan kejutan kabeh. Ya Allah, kowe neh. Lah terus nyapa nek aku? Geting aku. Lah rumangsamu, aku seneng ya petuk kowe. Abang baik. Ayo tangi. Apa nih sing kontangi? Wong ket mau wis begogok ning kene kok kontangi piye to? Nyambut gawe. Jam piro iki? Ya ini wayahe leren. Lah wong iki lagi mulai kerja, mboten kerja neh. Lempoh kuwi. Golek dhek sing akeh. Terus aku apa nek wis akeh? Ben iso nuku cangkeme tangga. Ayo tangi. Ben ra dirasani ae. Lah kok gatekne cocote tangga. Dumbare mbok ngantek gambleh mbok yo ben. Kok nek wis keselak ya meneng dhewe. Aja dadi tangga sing elek atine, ana seneng pikiran. Kowe iki nduk sing mbok bahas mung ijli terus. Ora ono to bahas liyane. Lah piye lho Mas? Lah aku ki ngrondo lek 7 taun, ki sira terus kasaren barang sak menika. Kasar ya diolesin masker men halus. Ning utekmu ki yo mbok mikir liyane. Gumun aku. Yo ning utekku ning islik iya nih sih enggak ada sak menika sayang. Nek aku ngomong aja jawab terus. Kesuwen. Ayo toh diprakteki. Kowe tiktokan ning tiktokmu enek aku mau hapus kan? Jamput konangan. Iya nyapa? Kowe setiap enek fotoku mau hapus kan? Lah wek-wekku dhewe tak hapus ya mbok ben. Lah iki nyapa geger. Kowe nyapa rawan ngunggahne ning tiktokmu nek fotoku? Dek iki lho wis tak unggahne. Tapi lah munggah keduren, tak delok ketoke menggeh-menggeh yo tak hapus. Raimu ngunggahne apa nih? Lah karepku ngunggahne apa to? Unggah amben apa piye? Lha nyapa tak gandene tak leboni tiktokku, tak gani fotoku nyapa mau hapus? Lah tak sawang-sawang ketoke mangan nggon lho. Yo tak hapus. Wedi to we? Lah wedi perkara apa? Wedi ra payu. Yo diobral to bentang payu. Ngomong nek aku nek muni ngatur ande bojo. Asu ya. Lah nek ngerti asu kok ya gelem. Bojo kaya celah ya raimu. Kan aku wis ngomong to, bayar sik baru main. Lah kowe panggah ngeyel jari duit ning dompet, jari duit ning jok, bosok ngene iki wis bar, om gak iso membayar to. Iya. Lah piye terusan iki? Berarti soalnya to. Matamu jenengmu Eko to? Iya Eko. Kamu. Iya. Tak viralno kowe ya. Tak viralno kowe ya. Bayar, mari main gak gelem bayar. Gelem rupane Eko. Bar main ra gelem bayar. Kurang ajar kowe ya. Kurang ajar. Mbak, sampai ini lanang apa wedok to? Lanang aku Mas. Laki ngene, gagahe ngene. Wedok lanang. Lah dek iki aku ngerti wae tuku kotang mosok lanang kotangan. Lanang aku Mas. Lanang. Lho kok jaran dendul bareng kok kono iki piye karepmu? Polahmu andiku ora karo karuan. Bro, Mbak Tan, awakmu esuk-esuk wis muring-muring ana apa? Gas aku ape cerita saiki. Yo, lek ndang cerita. Saiki. Iya, sithik yo gak apa-apa. Oke yo entuk. Saiki ngerti saiki ra? Iya. Jadi ceritanya ki aku ki mencoba melupakan mantan ngono guys. Iya. Lah mantan dieling-eling nggo apa? Ora penting. Terus mencoba melupakan.
Lah yo lah terus nopo? Malah jebulan baleni wae. Kaya wong ra mireng wae. Terus aku iki wis ora kelingan. Yo nek ra kelingan lek move on to yo. Lah di saat aku wis move on tenan. Iya. Lah wis iso move on kok malah kelingan meneh. Jane ono apa? Gek nyapo isu-isu aku buka Facebook. Iso-iso malah buka Facebook iki lho. Iso-iso buka Magicom, ibuk sego sarapan. Terus karo Facebook dek link kenangan. Oh, mergone kuwi to. Wis rasa gawe video sik wae, curhat ning kene sik wae, gemplong. Buk Facebook, kowe kok gak mikirne perasaanku. Tuh mataku. Kleru malah aku sing kenani. Perasaan kowe. Iya. Malah kene padak ke Facebook. Malah ngabapi. Pantesan kok suwe men ra tau gawe video. Saiki pikiranku malah ra karu-karuan. Wis tinggal dolan-dolan sewe to, Mbak. Delok-delok segara iki lho. Ayo. Infone Mbak, obat nggo manuk sing gampang gringging ini apa? Manuk bisa kelingan to. Ya iso nyatane manuk ku lho gaene gringgingen. Aku nek kon obat apa kuwi biasane bau. Tapi obatnya bentuknya piye, Mbak? Mbak aku dijujuhi to, Mbak. Saiki aku sik kerja, kok bengi ya. Apa gak wungu lorek nah. Model tok kono nitini. Lah ya kok dungaren. Wis dahar ta. Wah iya ayo. Gak dahar nak. Njeglak wis. Ngono iku wis mangan apa? Ngono apa sih kok model-model iki sapa kon niku? Lho ya apa sih anak iku cilik digedhekno, gedhe dipinterno nek wis pinter kudu iso ngajani wong tuwa. Oh. Apa eleke? Ya apik ae nak, kae kebacut nak, ya. Ojo nemen-nemen. Ngarep kok wis longgo ngarep wong durung ganti busana. Wah. Jangan isin-isinno ta, Pak. Aduh ni Kartini kok iki sapa kok niku ni? Bapak ganti busana, sini Pak Sono ngerti ya. Kok Klambi kuwi apa sih? Ngenteni kon iki mang bapak iki mang kon. Oh iya, lha iki apa tak olehno? Oleh apa? Bungkusan. Rujak erong. Aduh. Apa? Mulai nyetip aku kon ya. Kowe kurang ajar kan. Awak tambah suwe tambah lemu. Oh yo ben. Wong awak sing nyonggo aku dhewe mangan yo ora njaluk kowe. Kandhani wong lemu yo gak baik kanggo kesehatan. Kowe entuk survei teko ndi kok rumangsaku iki. Paham aku lah wong gemuk itu tidak baik, paham. Lah iya wong wis paham ngono kok. Tapi cangkemmu ora usah celutak. Sing celutaki sapa? Uripku wis ngerti tak atur dhewe tak nganu dhewe. Nganu dhewe apa? Komentar sing kok ngono ki ora penting, ora kanggo gawe aku. Sing komen lu ya sapa? Ya tak dongakno ae Mas ya awake lemu ora gampang linu. Tak dongakne kowe kurus ya, tak dongakne kowe kurus keronta, sehat walafiat, cepet masuk surga. Doaku apik lho ya, ora kok dapurmu kuwi mau. Manut, nek ngendi papane wong perang? Nek ndi papane wong perang? Neng kono no kebun peteng, Mas. Yuk. Ayo. Yuk. Kowe iki wong lanang apa wedok? Manut, Mas, kebutuhan. Nek lanang wong ra tukul. Nek wedok kok brengosen kan bingung. Aku pancen jiwane lanang, Mas, tapi apa darahku mengalir perempuan. Iya. Piye mundur? Gilane. Kaya pesawat. Apa? Kaya pesawat.